Yuk. Nggon bathuk ki rambuté kok ketel napa, Nduk? Nggih. Wong wedok ki nek bathuke rambut Rambut. Napa to? Bocah wedok grek rambutnya ning bathuk ketul masak bal. Heeh. Kuwi rabinen. Mergo pola pemikirannya itu wanita yang cerdas. Iya, iya. Bisa mengatur manajemen keuangan rumah tangga. Nggih, nggih. Layar terus digelar. Angin gede. Salah siji kudu